ta ora kae. Keduman ngene kok, Bek. Kedumane, Jak. Ora kok mikir kedumane ngono. Lah dene sing penting iki dianggep awake iki lelekan ing daleme bapak sing kagungan kersa. Pak sapa mau? Eling ta ora kowe? Pak sapa mau? Pak Jamari ta Pak sapa mau? Juari. Pak Juari. Pak Juari. Kok Pak Juari ae? Junari. Lah Pak Junari. Iki kagungan kersa. Kasumuran muga-muga rahayu kasih sabikala dawa dina ngokeng. Ketoprak lunga rezekine padha teka. Ayo ketoprak bateh dhewe. Kowe karo aku iki ning kene iki dikongkon mangayu bagya. Mangayu bagya syukurane Bapak. Junari wau. Jamane tuwa sing ati-ati lek. Kok iso jaman tuwa sing ati-ati. Kamu iki piye eling ta ora? Eling piye? Saiki wong sugih padha ngaleh wong larang keberkahan jagat. Lah kok iso? Gunung Watuk segara muntah ngono kok. Maksude Rakyat cilik padha ngantuk, pejabate padha blarah. Mulane wong nek golek pimpinan iki ora gampang. Golek pimpinan ora gampang. Ate iso ora gampang golek pimpinan ora gampang. Ya angel. Ate angel. Wong golek pimpinan iki padha karo wong golek bibit klopo. Lah kok iso? Yo kok ora iso iku kene. Bibit klopo apa jenenge? Cikal. Cikal iki ana maknane. Maknane cikal apa, Bek? Cikal. Golek pimpinan kudu suci ing akal, aja sok akal-akalan. Mergo saiki rakyat cilik padha pinter kabeh. Kudune golek cikal iku, Mang. Apa ati sing cuci? Cikal suci ing akal, aja sok akal-akalan. Aja ngantek akal-akal. Ora apik sakake karo rakyat cilik. Oh iya, godhonge cikal sing enom jenenge apa? Blara. Lho sing enom. Janur. Janur dadi pimpinan jajane membenur. Ora ketang mane dadine calon saiki dadi pimpinan. Nek kudune punya kewibawaan, kudune duwe wibawa ngatur karo rakyat beras. Iya. Godhonge janur sing enom sing tuwa apa? Jenenge blara. Blara. Maksudnya blara iki blara ngecek masyarakat mana yang kaya, mana yang miskin. Mana yang kaya, mana yang miskin. Mulane perkara BLT kaplok-kaplokan karo tanggane kono singgonku. Kok ora iso ngecek rumah. Kok iso iku lho perkara BBM iki kaplok-kaplokan. Ora iku piye? Sing diarani wong sugih iki sing endi, sing diarani wong larat iki sing endi? Kowe ora iso milah-milah. Lah nek wong sing larat iku sing piye? Nek wong sugih sing piye? Carane wong sing iso nampa BLT utawa BLSM iki ana. Ana. Carane ngene. Carane nyambut gawe saben dina, duwe gawean saben dina. Sing kayane iku mau mung ora cukup dipangan sedina, iku sing oleh BLT utawa BLSM. Iku mang contone iku mang. Mergawe saben dina, duwe gawean saben dina. Gaweane iku mang kayane dipangan sedina ora cukup. Iku sing entuk. Sing entuk BLSM. Oh, lah sing tengahe blarak kaya apa jenenge? Jengene Sodo. Sodo iki ana maknane. Maknane apa, Bek? Kon ngusadani masyarakat sing lagi wae bandel. Kon ngusadani masyarakat sing lagi bandel. Contone piye? Wong mane iku wong kumpulane mane ning gone lingkungan kumpulan ala. Ayo ditata ben dadi kumpulane apik. Sing ala ditata gen dadi apik. Dunya iki isine loro. Isine loro. Ana rina, ana wengi, ana esuk, ana sore, ana ganteng, ana elek. Aku sing ganteng, aku sing elek. Anjir ya rupamu elek tenan kok ngono. Elek-elek lah. Elek-elek lah. Lah kok iso? Elek-elek lah ngene iki ya makluke Gusti Allah. Kowe namoyae wong elek berarti kowe moyoki Gusti Allah. Lho kok iso? Iya wong ciptaane Gusti Allah iku ora entuk dipaido. Ngono ya, Le. Wong pancen wong urip iki nek gelem hitungan Jawa, sing maton sing pas kepenak lho, Le. Hitungan? Iya, huruf Jawa iki akhire ana 20. Hitunge ana 20. Mbok bagi apa wae iki kabeh ana maknane. Bagi apa wae ana maknane. Dibagi pirang perkara. Huruf Jawa iki mbok hitung pira wae ana maknane. 20. 20 iki mbok hitung mbok ondoki pira wae kabeh iki ana maknane. Iki saiki nek dipondoki 55. Dadi pira?
Hitungnya piro saya coba? Ana caraka. Iki ya ana maknane. Maknane apa, Bek? Ana caraka, ana sira, ana ingsun. Iki nak ana caraka, ana sira, ana ingsun. Maksude, Bek? Ana sira, ana ingsun iki ana kowe ya ana sing gawe kowe. Ngono sing. Gusti Allah iku mah ingsun apa iku lho, Bro. Ingsun Gusti Allah iku mang ya. Lah nak sing ana caraka. Data sawala Manusa urip iki ra kena mbujuki awake wong padha karo mbujuki awake dhewe. Dadi wong ora entuk goroh iku rape. Ora apik. Padha karo mbujuki awake dhewe. Mulane kowe nek bayaran ning kene pira iki kandha bojomu ya sakmene. Ora entuk. Ora oleh goroh. Heeh. Nek wayah njaluk ning warung ya njaluk kopi 2000 ta pira ngono wae apa. Lah kowe tek gawe goroh. Sing goroh sapa? Lah iku gawene mbok slempena mbok go ning gabus. Tak sampun cangkem pisan iki. Kok matuk nganggur le, Bek. Ana caraka data sawala padha jayanya. Manusa urip iki ndek kesenian jaya. Mulane nek direkei rezeki akeh aja bungah, sithik aja susah. Sithik aja susah. Trima ing pandum. Iku mau kowe kok pinter le, Bek. Wong Jawa ora iso hitungan Jawa. Ana caraka data sawala padha jayanya. Monggo bathanga. Manusa urip iki bakale sampya dadi bathang kabeh. Masale ora ana, balik ora ana. Iku maksude basa Jawa iku mangono, Bek. Iya, ana hitungan Jawa iki piye? Lah kowe kok iso ngomong basa Jawa naki-naki? Lho, ilmu apa wae iki tak cekel nek dagelan Kang anu Kang. Ilmu apa ae, Bek? Ilmu sangkan para dumadi aku ya ora. Ilmu program pendidikan kurikulum 13 aku ya nglothok. Ilmu apa sing dhisik mang, Bek? Ilmu sangkan para dumadi aku ya ora. Saiki aku tak takon. Takonono wong iki pancen apa ya sae saci sura tetep tak ungkal kok. Saiki sing kan iso ngungkap iku. Sakwise bayi lahir sukma saka ngendi? Sakwise gembung mati sukma mara ning ndi? Iya kowe. Iku ilmu tenan ya mbok tudono uang tak saplok cangkemem. Lah kowe jare iso. Lho kene iki ya tak jawab. Ya jawab ah. Lah nek mbayahi nek kleru ati saplok uang cocot ku. Ya ben nang kene. Sawise bayi lahir sukma saka ndi? Sawise bayi lahir sukma saka alam azali. Alam azali. Roh alam azali ku. Kak, alam azali iki sebelum Allah menciptakan alam semesta, Allah menciptakan alam azali kanggo semayame kabeh para sukma sing ning kono kon bekti karo Allah. Kene. Sawise gembung mati sukma mara ning ndi? Mara ning alam barzah, Cuk. Ning alam barzah iki alam penantian kanggo ngenteni sok ben hari kiamat. Penantiane ku mau Kulane rapalan Jawa ana, Kang. Rapalan Jawa piye, Bek? Awang-awang uwung-uwung bumi langit urung ana swarga urung ana alip ngadeg ing jagat rangga teka welas teka asih marang jabang bayiku mbok nyambut gawe apa wae kenek lho Le Mas Sam. Kowe kok pinter ngono le, Bek. Sing ora kenek sitok. Sing ora kenek apa? Nggo golek utangan sing ora kenek iku. Nara kanggo BPKB ta apa ora. Sertifikat ora karo. Saiki nek golek utangan ana jaminane. Apa? Ana BPKB sertifikat. Iku rek duwe wong sepeda motor ya digadekno ora ditebus ngono. Iku pajak penerus gletak ngono sakake aku cah. Bangeten iku ya Aris kok. Lah kok iso? Lah ya Aris karo Darman iku lho. Ayo ni. Ora apik. Gak apik ya, Kang. Apik. Ngono. Aku iki dadi wong sugih lho, Kang. Kowe iki nanging carane ndolo dhuwit sing penak ku ning ndi? Wong nak sugih iku, Bek, kudune ku seneng dana driyah. Aku dikai wawasan karo DPR RI kok, Kang. Lah wawasane piye? Nek duit-duit akeh aja mikir bunga sing akeh. Sithik nek lancar mergo saiki ne duit-duit iku mau bank-bank mau dilindungi karo OJK. OJK, Otoritas Jasa Keuangan. Dadi bank-bank iki mau ora ana sing njeleweng saiki. Aja kok kaya bekase bank-bank Senturi sing gek biyen. ora entuk ya. Ora entuk. Lah sebabe apa nek Bank Senturi? Lah gek biyen Bank Senturi iki genane kan njeleweng. Mulane saiki ana organisasi OJK. OJK. Otoritas Jasa Keuangan. Undang-Undang nomor 21 tahun 2008. Aja nganti kaya bank sing kelakon sing olo-olo Apa? Iku lho.
Aku iki golek anak bocah yatim, iku ning ndi? Kowe seneng Donodria, aming menehi dhuwit karo anak yatim. Lho aku lajane iki mau ra, Bek. Aku sakake ana bocah yatim piatu. Lah sing tak goleki iku bocahe utang ndi? Bocah kono cah adot anggon aku. Tenan ta ora? Iku kan njaluk sumbangan sakake, Bek. Tuku sepatu ora kuat, tuku sandangan pakaian sekolah uga kuat, Bek. Wah bocah iku mau wong tuane. Aku gelem ngekeki napi nek ana bocahe. Nek ora nak kekno kowe, aku ora sah. Lho aku iku mbok anggap penipu piye, Bek? Bocah zaman saiki ngekeki dhuwit wong iku nek nganggo lantaran iku aku wedi. Lah nek iso wedi. Wong saiki ora kena dipercaya kabeh. Kadang dadi botohe mbleset tok menang kadek dadi dhuwit ngono. Ngene lho, Bek. Jane iku aku ku lah ya percaya mbek kowe iku nek wong sugih lomo. Saiki aku tak mara rono, marani bocahe. Aku gelem nek bocahe ning kene nek gelem ngekeki dhuwit ngekeki apa nek ngrono bocahe ketok rene. Gelem tenan. Gelem. Nek ngono tak paranane. Lah Masam. Ngekeki wong nganggo lantaran iku wis ora gathuk nek ora karo bocahe dhewe. Jaman saiki wong ora kena dipercaya kabeh meneh kok rakyat. Pejabat ora kena do dipercaya kok ngono. Lho aku nek omongan yo blak utang terus terang. Ayah ya. Iki sing anak yatim iku. Iki bocah ndi? Iki bocah nggon aku. Sakake, Bek. Sakake. Heeh. Le jenengem sapa, Le? Jenengem sapa? Tarimin Gace. Alah, ya ora ta bocah sekolah ngene kok ora di bapak ora di mbok. Apa mbok? Omam di dong. Dong tulup. Dong tulup. Omam dong tulup. Dong tulup. Bapakmu isih Kasdan. Oh tak samplok iku bapakku cok tak samplok cangkem. Kasdan iku bapakku tak samplok cangkem kowe. Lho mbokmu isih mati. Matine kena apa, Le? Lilipen sawang. Kowe tau tumok lho mati kok lilipen sawang. Sawang kok lilipen apa mati? Lilip sawang kanthi blandar ceblok plek. No, plek. Bapak ibu mati. Kowe melak sapa, Le? Iki bocah blandaran di omah. Kowe kelas aku gelem ngekeki kaya icep dhuwit cah iki. Mas Mundet. Talimin Gace. Mas Sarimin Gace. Mas Sarimin Gace. Jenengan sampun sekolah? Ampun Pak Le. Kelas pinten, Mas? Kelas 2. Kelas 2, Bek. Jenengan nggih saged nyanyi, Mas? Kaget Pak Le. Cobi jenengan nyanyi. Nyanyi napa? Sagete jenengan napa ayo nyanyi? Bapak Ibu ing dalem. Mas Talimin Gace badhe menyanyi. Ngene iki sesuk ora usah rucat terus mulai ngono bojo mentolo mangan kayane ta ora kowe. Ya. Jajan janji. Bebek adus kali. Aku mangadus sing gone jeding. Tak sampluk cangkem. Kok apa tak kei rejeki wae aku sing jeding mbok adane. Nyanyi. Nyanyi. Bebek adus kali. Aku mangadus sing jeding. Ning kono lho ning gone anu. Bebek adus nek jeding. Ya, ora ngono tak kei dhuwit. Nocoli babun bebek adus ning jeding. Ora bocah ora disampluk tak diet tapi ya bocah iki ya. Aja nyanyi iku. Aku mangkel aku. Bapak Ibu dalem Mas Talimin Gace badhe menyanyi. Iku kadoke sapa disilahi wang? Pak E. Apa ne? Ndase loro. Ndase loro. Ya nek wong petek katok semono cilike kok ora loro ndase iku. Ndase iki. Ndase asaku ora ndase iki. Bapak Ibu dalem Mas Talimin Gace badhe menyanyi. Nyanyi apa? Aku cah
cekulah cilik mesti begagah. Kleru. Aku cah sekolah cilik mesti gagah ya, begagah. Gak suwek katok men begagah. Aku cah cekulah cilik mesti gagah. Bojone ya kok mentolo mangan kayane ya. Nyanyi kebangsaan le. Olah tau pegah sok ben gede nekek embah. Nyanyi kok malah gede-gede nekek kembah iki piye? Kleru. Gak bener ngono iku. Nyanyi kebangsaan tak kei dhuwit. Kowe nek pinter, ayo, angger pinter. 16 Duit tenan ta ora sak. Agustus tahun 45. Kleru. Urung bar kok 16 Agustus tahun 45. Sebelum hari kemerdekaan kita. Sebelum hari sahur kan 16 Agustus tahun 45 sebelum hari sahur kan 17 Agustus kleru Liyane 18 Agustus tahun 45. Sesudah hari kemerdekaan kita. Aduh kok diruar-ruar Bebe 17 dase loro. Sakit amene duit Sing loro sapa? Ya aku aja yatim ngono. Sesuk iki gak dembok gak pae. Sesuk tak elokno kadut kon ngaret gelem kowe. Mo ape melok dus. Melok dus. Iwake mentok entek aku ora keduman. Ora ngono sakit ambek anak yatim. Tak sekolah lho dhewe grayake mata. Ya. Iki duit mak cewu. Oh, Mak cewu. bocah kok beto ngene gini bener wong desa kok. Mak aku mak. Mak Duwe sewu mah. mak. Pinter ta iki, dah. Duwe sewu mah. Nyana tak kei duwe 100.000. Lah iki ya gelem. Gak tenan. Iki ya gelem. Iki nek nggo tuku patu. Oblok duweke nggo tuku patu. Lah doine lho. Mau ora mateng ijo mau. Lah iki ya gelem an padha mbek iki. Iki gelem padha mbek iki. Bocah iki ora duwe kok sekolah. Ora. Beda karo bocah sing srenden son iki. Sakone 10.000 purek mbek mboke. Iki pintere mbok lho, Bek. Bocah iki maca ya mbalek. Maca mbalek. Heeh. SMBA unine Ta PBI pi unine sapi. pinter. Ma iki ma tewu ma. Lah iki yo delem. Iki delem. Lah kok penak kowe. SMBA Sa PBU pu unine sapu dhuwur dhewe apa le? sapi Ngisore sapi. pedet. Lah kene kok njaluk persen. Bener ada 10.000, 50.000. Mae nggo tuku patu. Nggo Apa? tuku patu. Bocah pintere ngono kok. Ma iki tak suwekno lho, Ma. Ma iki ilang. Sampun kakepan kowe. Aku ora dibayar Pak Arif ilang-ilang dasem ora. Ora ilang tenan apa. Jong. Kowe sesuk iki ngene ya. Tuku tato, Pak, tuku tato. Aku iki
Ngaji ya. Ngaji. Ngaji ya. Ngaji. Sesuk ngaji tak sangoni. Nggih, matur nuwun. Jemuah yo ngaji. Nggih. Yo Jumatan ya. Nggih. Kata bayi. Iku iso pinter nyanyi lho, Bek. Iso. Nyanyi kono kae wayahe ono timbangan ngono kae timbangan. Iso kowe nyanyi imunisasi. Kaget Pak Le. Boy nang iso nyanyi. Nah, sumpah. Iya. Tenan. Oh tak sampur tisan kowe kok malah ono. Oke. Iku mang topine sapa dicolong iku mang. Ndak nyanyi. Tai boy. Iya wis Mau tak tinggal. Lagune, Wis ya. lagune apa? Imunisasi. Kan nyanyi dhisik. Wis ah. Bapak Ibu tukang syuting guyu terus kok sing diguyu ngisor iki watake kecepet iki ae. Aku nanyani yo madhep ngene Tak sampur sisan. Aku nang madhep rono aku yo mau endase lha rupake. Iku bang Mbah. kata sapa? Tak wetek larane mbok karuan. Selamat telerekane kok ora ceblok. Aku anak sehat. Tubuhku mencelat. Tubuhku blesat. Tubuhku kuat karena ibuku biyen ora cunat. Ibu sunat. Ibu sunat. Aku anak sehat. Tubuhku kuat. Pae. Kenapa? Ndase loro. Ndase loro. Pae ndase loro. Pae. Ndase loro. Ndase ngelu. Ndase ngelu. Aku anak sehat. Tubuhku kuat karena ibuku rajin dan telmat. Kowe bocah ngono mbok ameni ngono lek, Bek. Lah tadi ae. Iku ya mutah, Bek. Tak laporno Mbok lapor apa? Aku diambungin tut. Le. Nyanyi. Nyanyi. Nyanyi biar kae nyanyi. Pae. Apa? Ndase loro. Aku tak linggah. Adet. Jan linggih ape wong gula dua loro-loro dimpet lah. Ukurane kok pas ya, Dom. Ora dadakno ning ndi. Aku anak sehat. Tubuhku kuat karena ibuku rajin dan cermat. Masa aku bayi lalu diberi ASI makanan bergizi diuyoi sapi. Berat badanku ditimbang lalu Bos Yandu menunggu dicukuki asu. Bos Yandu menunggu setiap waktu. Bos Yandu menunggu setiap waktu. Bila aku diare bebek endas sing gaji. Tak sambut tangga pemecah. Le, wis sesuk ora usah mulai lah. Tak terus. Tak titipno Bu Eli. Siapa? Tak titipno Bu Ali. Ma. Tak kon ngarit ning kene. Ma, aku ape melok tukang adang. Sapa? Iku omahe sing ning kono. Oh, tak sambut tangga hati-hati ya. Aja tuku sepatu tenan lho. Aku wis ikhlas lahir batin kok. Genah, akalane genah bebek. Wis duit. Ngene perkara ngene dhuwit lho ora ngono mang nek ora ngene ora ngarah ngenekno duwike. Ya ora ngono wong bebek pelit. Delok hitung. Hitung. Lah mulane iku. Sik tak hitunge. Hitung. 150. Plek. Angel wel-welan kok. Plek. Wis iki 250 duite.
Hitung. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kepulut piye lah, Kang? Untel-untelan. Gak maksude lambene nak menawa kepulut empane kok angil ngono lho. Angil piye? Iki kowe sing iki. Betitet iki mang kowe. Aku anak cekat. Wis ora aku ketara sing tak cekeli rambut dawa iki. Aku tali-tali iki mangkat sapa sing dadi. Lah sing banget niku kowe kok. Lah perkara apa? Lho angger are ana sumbangan kowe dari diapusi ana timbangan diasupusi. Angger diparani ra tau gelem ngekeki. Lho kok cara kowe aku ora nganggo ngene ya ora bakal mbok wenehi. Alah wong angger anu nggo buku mbek pulpen iku. Wong sumbangan nggo buku mbek pulpen ora nggo pulpen. Wis njaluk dhuwit pulpenku lali sisa digawa. Lah terus dhuwit sing wis mbok sumbangno aku iki aja nganti mbok jupuk, aja nganti mbok jaluk. Iki ya ora tak pek dhewe, Bek. Ya terus tak terusno tanggone mbantu karo bocah-bocah. Sekolahe ben iso lancar, sekolahe bocahe ben iso pinter. Saiki akeh bocah sing ora do sekolah perkara ora iso mbayar sekolah. Ngono. Saiki ana dana bos ngono kok. Ana dana bos barang ngono kok. Lho dana bos tak sing ngerti sing ora ngerti kan ora gelem, Bek. Dana bos iku piye? Dana bos iki orang yang tidak punya dapat bantuan dari pemerintah pusat. Ngono. 20% SD, SMP iku gratis ora bayar. Nang ngono ngene, Bek ya. Mung cuma sayange le Piye? kekurangan dana bos gara-gara banyak guru sukuan yang tidak diperhatikan oleh pemerintah daerah dan pusat. Nah ngono iki tanggone melok mbantu ning gone bocah-bocah sing kurang mampu. Engko kowe iki ya ikhlasno tenan. Kowe ngono. Rene wis cukup nek kene aku tak balik ya. Kowe do ning kene aku tak samplok cangkem iki mang. Aku engko nak ra mlebu keploro. Ndase lara lagi empet. Modar ngene iki ndak kok ngene kok ya mentolo mangan kaya. Gorene dhekku tak sumbangne dhewe ora mbok tok-tokno kok iki. Ya ngono ya ngayal. Engko sesuk kok senengame ku lho. Wong ira ketangkep piye? Iki mbok nyumbang sing genah. Hak ngono ah. Ngono. Lah ra ngono perkara e kok. Duit wis tak bak. Ana apa? Awak aku rusak. Ning endi le? Korupsi kowe. Kok iso korupsi? Yang tenan lho ya. Iya. Sing penting nggo mbantu bocah-bocah sing kurang mampu. Apane saiki Kang ana program dari Bapak SBY. Bagi ada yang sakit langsung saja Jampesmas utawa Jampesda utawa JPS wis disiapno oleh pemerintah pusat. Dadi iki rantuk akal-akalan ya. Ora rantuk akal-akalan. Saiki rumah sakit wis padha gratis. Nek ana pelayanan sing kurang yang tidak memuaskan, lapor saja kepada yang berwajib. Saiki nek wis cukup semene wis bebek, dicukupi semene enggak tembang-tembang sing genah, iki padha karo melok melekan nek kene. Iki apik lho, Bek. Iya, Kang. Penontone jes semene kiye. Terus bareng aku ndek ngenane penonton karek tukang syuting mbek sing digawe tok kok. Tukang syuting mbek sing digawe. Lho iki kene lho, Kang. Gelem nanggap ning ora gelem delok. Yuk digawekno lagu sing penak Bek anut karo kowe. Ayo pajake ditata kono. Kono bawa kono. Aku tak balik ya. Balik. Kak mampir gone wedhus ae ya. Aku pokoknya wis. Nah. Ayo. Bawa le. Lagune apa kok lelelele? Nah iki malo. Lah lagune apa? Lagu nano-nano le. Ayo kowe aja sekolah. SD aja ngantek drop out, SMP aja ngantek metu. Gratis, ayo bareng-bareng program pendidikan dasar 9 tahun. Berarti iki ana programe. Ana. 9 tahun. Kamu bawa sia. Asmara Dono cek pangkur. Capek gunung. Bawane iku mang lho lem nggih program iku mang. Ya ana. Deneng kang ngaran wajib siaga sagung prakara Sebabe apa sinden lah suarane nek apik, Bek? sampe bergedhe ora. Lah nek kowe Aku ora sinden nek perkara suarane apik, perkara le ninggah.
Soale. Linggih sinden mesti ngene plek dikul ditutus teko. Tungkak diku nyumpet bokong. Dari suara gemblongong metu dhuwur, ora kaya bojom. Suarane ya tetep ngabar wong. Linggih ora. Meranti lahir batin Bek, suara apik kok ora gelem nyuloh kodhok, Bek. Tak samplok iki bawa hukum sing amburadul nuliwanang ngetumindak were sekarsa ni pon wit sira wis darbe trajo panimbang becik lan Allah Wis manggon, Bek. Panjake kendang urung lilir. Panjake kendang semamput. Lilir. Kok peper kok mamel yi. Ayo, kudune pendidikan dasar 9 tahun program. Pendidikan dasar 9 tahun. Sampai gunung pendidikan dasar 9 tahun. Yuk. Bang le, jas sekolah iku le. Perahu layar kurikulum 13 le. Ayo tadi. Ayo. Yo kanca padha didik putra anggula wentah babakan agama supaya sok ben ratu raka putra putrine ing tembe dewasa eling putra iku amanah mula ayo regap ibadah ora jemu-jemu karo golek ilmu ilangake kebodohan iku pancen angel sik suwe mangsane urip ning donya ora selawase prayogane yo didik putrane dening salah bener gumantung didikane Asik. Yo kanca padha didik putra anggula wentah babakan agama supaya sok ben ratu raka putra putrine ing tambe dewasa Asik. eling putra iku amanah mula ayo sregep ibadah ora jemu-jemu karo golek ilmu ilangake kebodohan iku pancen angel dik suwe mangsane urip ning donya ora selawase prayogane yo didik putrane dening salah bener kumantung didikane Dadi ana salahe
ana benere iki karek sing didik. Oh iya. Nak ning omah sing didik karo wong tuwa, nak ning sekolahan sing didik karo para guru. Sing angel siji. Apa, Kang? Ning gone lingkungan masyarakat. Kok iso? Harus bisa mengendalikan pengawasan kedua orang tua. Mergo pendidikan ini dibagi telu. Lho kok apa ae? Di rumah, di sekolah, di masyarakat. Sing angel sitok, Kang. Apa? Ning gone masyarakat iku mau. Oh, sing angel nek nggone Nggon masyarakat. lingkungan lah. Nek ya bener bek ra ketang kepiye wong tuwa iki wajib ngawasi karo bocah. Heeh. Bocah cilik ora ndang mbok awasi somben gedhe dadine ndodro. Ora mung iku tok, Kang. Lah piye, Bek? Pemerintah daerah saja sudah menyiapkan 1 bulan sekali atau 2 bulan sekali. Iku ngekeki acara operasi kasih sayang. Oh, ngono. Iya, kanggo cah sekolah sing nganggo seragam, sing ora mlebu sekolah keluyuran ning pinggir dalan. Ha iya. Iku dikenakan sanksi. Saiki ra ketang kepiye, yuk ngandani karo bocah-bocahe. Oh iya. Ayo, gek lagu apa lagi? Arek aku anut karo kowe. Karek kowe iso. Kanggo tuntunan kanggo masyarakat. Oh iya. Iku ya piye apa? Pak Jokowi. Isa kowe? Isa sampean mesti iso. Ayo, angan ayo. Jokowi blusukan ya. Ayo bareng-bareng. Ayo dereke Pak Jokowi blusukan yo. Jokowi gubernur gone DKI kuyup rukun bebarengan do makarti do tindak non tapi gon janji Jakarta kumuh Jakarta macet layanan rakyat ojo digawe ruwet Jokowi asale ko Surakarta kerja keras layani rakyat Jakarta Jokowi pejabat anti korupsi ho Jokowi gubernur gone DKI kuyup rukun bebarengan do makarti do tindak non tapi gon janji Jakarta kumuh Jakarta macet layanan rakyat ojo digawe ruwet Jokowi asale ko Surakarta kerja keras layani rakyat Jakarta Jokowi pejabat anti korupsi awak dhewe sebagai generasi penerus. Iya. Ana tembung jare pemuda. Oh ngono. Penuh tanggung jawab bangsa dan negara. Awak dhewe aja ngantek gawe kesro. Iki karo ngranti karo ponakane dhewe, ora ketang piye kowe iki ngomong karo bocah. Ngono. Dadi nek ana mlakune bocah kurang bener ya kandhani, ana mlakune bocah kok kebangeten ya dikandhani. Ya wajibe wong tua kok ya. Ayo dereke ngono piye? Oh ngono. Iya ayo. Ya digoleki bareng-bareng yo.
Mi. Ora usah nganggo jam wae. Makane anakmu, Lek. Apa? Makane anakmu. Arang-arang mbok kekiwan tak sampe Kowe ngapret, Lek. Kowe bocah iki senengane tenanan watahe tak ampengno seneng ame mbok. Mrene mbok mantan tenanan kowe. Aku ketok kok, Lek. Watahe mikir kira-kira iku piye ngono arek kowe Lek. Lek. Kenapa? Aja guyu terus kowe. Aku ora pengen diguyu kok, Lek. Kenapa? Aku ki mau golek sampean nang omah rono lho, Lek. Lah akar piye? Rene kok, Lek. Mau aku. Aku ning kono kuwatir nak kesetrum. Sampe jomongi malah. Marahi ndas kula. Wis aku kok ngomong karo kowe. Malah. Dos pundi Neng Putri? Nggih. Nggih. Kan aku golek sampean iki aku arep njaluk tulung lho, Lek. Tulung napa? Aku njaluk tulung layang iki werehno kakak kita ulung. Terus Ayo wenehno. Surasane iki. ya Ya apa wis iki iku? dikerehke. Lah kok nek ana apa-apa, Wis mengko aku sing tanggung jawab lho, Lek. Awak dhewe sebagai Pak Pos e. Wonten prangkone. Mesti ne wae yo, Lek. Lah kok nak narana kok distempel ning bathuk ndak bebek. Nek prangko tegese kopi-kopine ngono lho, Kak. Ora kondo. Wis tak kok jero, Lek. Tak tapane nek, masuk-masuk. Kok nampane gampang men. Piye? Tak ditampane. Tekan. Ning hati-hati lho, nek ana apa-apane kowe sing tanggung jawab. Sebabnya kowe wis duwe bojo. Wis sampean iki rasa kuwatir lho, Lek. Nggih, dereke to. Ayo. Ayo. Ana wong kok jlugruk nganggur. Lek. Ulung. Iki jane wong tak apa lek padone wong kok meneng ae. Apa capanipun? Jebul apa? Ati kuno. Ati kang ati kang. Tan ati. Bukan kita kon. Kono ben, kono ora ben. Derang. Penggalakan menapa? Nek wonten Dadai penggale menapa? Ibu gakaken kalipun abdi bebek sapa kae. Aku bingung. Bingung perkara napa? Wong urip iki ora usah bingung-bingung. Oleh jagane sesuk awake sehat pun seneng. Aja ngawasi dhuwur nek kesandung. Wong donya kenane lunga kepe mawon kok diawasi. Ora perkara kuwi. Mergo aku bingung kuwi lagi wae kepedotan katresnan si Ayu Maruti. Kepedotan katresnan kare Pak. Ala wong wedok donya rasa godhong kelor mawon. Liyane Ayu Maruti akak-akak wong ronggo ya ayu-ayu wae. Wong kuwi ora perkara ayune. Pripun? Jeneng wong tresna kuwi sing digoleki ati. Kulih rupa ayu ning yen to atine ala sapa ngerti. Luwih becik apik atine ala rupane. Layak kalau tetangga kula sing wedok ayu sing lanang budal menyang ning segara, bandang menyang sing disugono Gus. Apa Sing lanang menyang sing wedok mlebono. Lho sing lanang jawabane nggih ngeten. Ben wong kena nggo blonjo nggih ngoten kok marai. Ngoten niku kleru nggih. wong ngono kuwi ora bener. Upami jaringan wonten bocor iki. Kuwi kaya ngono. Tidak ulo. Eneng opo? Ayu Maruti ki rasa mbok pikir sebab ya Ayu Maruti ki wis ndek bojo. Ora apik mengko nak mbok pikir terus ning awak ya dadi rusak. Dadi kuru. Aku kuwi mikirke ora perkara dheweke duwe bojo ki. Lah piye lek? Mergo aku ketemu karo Ayu Maruti nganti nyeneng Sambung Tresna kanthi dalan becik. Umpama ta pisah, kuwi yen ta pisah sing apik ora kaya ngene iki yo pisahku mung karena diganggu gawe karo sedulurku Kudu Setan. Ngono-ngono. Ngene ya, Lek. Kowe nak kepengin pethuk karo Ayu Maruti,
Iya ta? Apa kowe ndek bengi apa ya ora ngipi ta piye? Ya syukur mangsaku. Mambengi aku turu ya ora ngimpi. Ora ngipi. Kaya Oh, ora ngipi. Ning aku dititipi karo Ayu Maruti le. Menawa iso kasunyatan kowe kepethuk karo Ayu Maruti. dititipi yo. Dititipi wujude iki. Layang. Mercon kok mbokno aku. Mbok iki mang layang jarene kok mercon. Aku kok wedi nang dikeno. Iki menawa jerone isine surat iki le. Coba dieling-elingi. Iya. Iya. Maruti lho. Maruti piye le? Maruti loro jari aku kon tilik ora ketang sedina kanggo nambani larane mbok menawa bisa mari. Oh ngono. Yen ngono kowe melu. Umpama kowe kelakon cedhak karo aku, engko nek ana wong saya-saya bojomu dhewe sing weruh. Mengko dikira aku sing duwe rasa seneng karo kowe. Kakang kita ulung, sampean iki rasa kuwatir. Kakang kudu supani kuwi ora ono ngomongan lho, Kakang. Ning aku gumun karo kowe. Layang ngandhake nek kowe-kowe mau lagi lara, aku jare mbok kon tilik karo kowe. Ning bareng aku teko ning omahku, kowe ya seger kewarasan ora ana apa. Sepati. Kok malah kowe iki dolan yang omahku iki kepiye? Nalika semono kowe sumpah ora bakal kowe ngancikake sikilmu ning padepokan Gunung Bromo. Ora bakal kowe duweni rasa tresna kelawan Ayu Maruti lah kok malah kowe nglimpe karo aku. Kanthi kaejenan kowe gemang-gemeng rembukan karo bojoku, Ngene lho Gudusma. Kowe aja kleru tampa luwih dhisik apa sebabe aku teko ning omahmu. Pisan aku tilik karo bojomu jare bojomu ki mau lara. Ning bareng ndak sawang bojomu ora apa-apa. Sawise kowe aku tilik karo bojomu, uga aku arep ketemu karo kowe. ketemu karo aku. Sawise kowe ketemu karo aku, Mung wae aku arep njaluk pamit. Aku arep medhun saka ing padepokan Gunung Bromo, arep golek pegawean pisan kanggo golek gantine Adi Maruti. oh kaya ngono. Yen ngono kowe wis ora duweni rasa tresna karo Ayu Maruti. Kaya Ya ngono ya wis aku njaluk sing gedhe wae pangapuramu mergo aku duwe rasa dinampa kelawan kowe yen to kowe mbaleni saka wadang tresnane dening Ayu Maruti. Yen pancen kaya ngono malah tak dongak-dongake muga-muga ndang agi-agi kowe entuk pegawean. matur nuwun yen to kaya ngono aku sawetara iki aku njaluk pamit. Ya wis. Sing hati-hati.